Para Bapak Ibu ingkang kita mulyakaken, punika sampun bulan Dzulhijjah nggih. Masya Allah, alhamdulillah kita pinaringan gesang wonten ing bulan Dzulhijjah. Bulan Dzulhijjah punika salah satunggilipun wulan ingkang mulya, ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Tiang ingkang mulyake punapa ingkang sampun dipun mulyakaken dening Allah punika pratandha tiang ingkang bertakwa. Pramila monggo sareng-sareng kita selalu berusaha untuk meningkatkan keimanan, ketakwaan dan amal solih kita di bulan Dzulhijjah ini. Sekelangkung di 10 hari awal, fi asril awal min Dzulhijjah. Kula njenengan sami kepareng ngadahaken amal sholih, wiwit saking zikir, ndonga, sedekah, iktikaf, maos Quran, salat-salat sunah, amaliyah sunah lintunipun dipun kathahaken. Amargi ganjaranipun tikel matikel dening Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah dalam setunggal riwayat membandingaken ganjarane dengan jihad fisabilillah. Piantun kakung ingkang miyos saking daleme medali la'i kalimatillah nuli mboten kundur kejawi namung asma artosipun sedo dados suhada, perbandinganipun kados mekaten. Mila dipun titi menawi lodang wekdal, lodang penggalih, lodang kesehatan kepareng waget siam poso wonten ing 10 awal punika. Menawi kapundhut sangang dinten dugi mangkih dinten Arafah, alhamdulillah. Kapundhut Senin Kemisipun dugi wonten ing mangkih dinten Arafah, alhamdulillah. Kepareng mundhut ten Tarwiyah kalih Arafah nggih, alhamdulillah. Ingkang wigatos lodhangaken wekdal saged ngelampai saum sunnah. Sekelangkung mangkih wonten ing dinten Arafah, wonten ing dinten Tarwiyah. Menawi samangke Ahad nginjang Senin waket poso, Kemisipun waket poso, terasaken dinten Jumatipun waket poso. Dinten Jumat punika wangsul nak ndherek ten kita tarwiyah. Mangke menawi dumugi wonten ing dinten Sabtunipun nembe Arafah, naharipun tanggal dinten Sabtu, dinten Ahad. Jumangga agen. Napa nipun ya, Pak? Ahadipun bodoh. Oh, nah ten Arabipun Sabtu. Arafah menika Haji Akbar. Mila kepareng nderek setunggal dawuhipun Rasulullah ingkang asring kita aturaken kagem bapak-bapak khususnya nggih, nah ibu-ibu nggih wangsul kadang-kadang masjid. Menawi mejite badhe enten syiaripun iktikaf kagem piyantun istri nggih nyumanggaken wonten hadis riwayat saking Imam Tirmizi jenengan tasih kimutan to nggih ganjarane haji, man sholal fajra ma'al jamaati, sapa wonge sing salat subuh berjamaah summa yaqudu nuli lungguh yadzkurullaha ta'ala zikir dumateng Allah hatta tatlu asyamsa dumugi mletheke srengenge, mantos mletek srengenge kirang langkung suruk jam 6 kirang seprapat njenengan tingali ten kalender mangke enten suruk tambahi 5 menit nggih, menawi suruke kok jam 5 35 nggih, jam 5 45 summa shalla rakaataini nuli salat rong rokaat, sholati sunnah mutlak monggo usholi sunatan lillahi ta'ala rokaataini Allahu Akbar monggo, sholat isyrok monggo usholi sunatal isyrok rokaataini lillahi ta'ala, sholat urung rokaat sing diwaos nyumanggaaken kulhu kuluyang monggo. Nak menawi apal rumiyin kula pikantuk saking Mbah Yai Mukhlas Thohir punika rokaat pertama Allahu nurus samawati wal ard masalu nurhi kamis kating biha misbah al misbah bizujajah ilahirihi. Rokaat kedua rijalun latul hihim tijarotun wala bayun an zikrillah ilahirihi. Ingkang baken menawi pun dugi suruk
sholat isrok, sholat sunnah rong rokaat. Ngendikanipun Rasulullah kanat lahu ka ajri hajatin wa umrotin tamatin. Lir kadya ganjarane haji umroh sempurna. Niku dilampahi jane nggih. Ben salat subuh nggih saged. Tegese mboten kedah dinten Arafah. Tapi pas kleresan niki bulan Zulhijjah. Rencang-rencang kita ingkang nembe manasikul hajj ten Makkah Mukarromah punika dinten Jumat nembe sami wukuf awake dhewe sebo wonten ngersanipun Allah ten Masjid Al-Muflihun salat subuh jamaah berjamaah lek lungguh zikir zikire badhe maca napa sak kersane jenengan istighfar monggo istirja monggo innalillahi wa inna ilaihi rajiun innalillahi wa inna ilaihi rajiun mboten napa-napa subhanallah nggih monggo dinteni mboten dangu srengenge ngene jenengan pun ngancari suruk biasane ten mriki nggih enten mboten mriki terbit enten nggih lah terbit nika mangke tambahi 5 menit mantos ketinggal terbit alhamdulillah jenengan jumeneng pindah nggon Allahu akbar salat sunah rong rakaat bar salam metu entuk ganjarane haji karo joget-joget tekan jauh alhamdulillah Gusti entuk ganjarane haji. Salat sunah monggo, salat usul sunatan lillahi taala. Ibu-ibu pengen ganjaran gaji mboten, Bu? Bu. Pengen ganjaran gaji mboten? Nak piantun istri gampil, Mbok menawi mangke nyuwun sewu lho nggih, dilampahi setiap salat subuh monggo, tapi langkung-langkung nyuwun sewu lho, mboten enten dalile nak niki ning nggon dinten Arafah kudu salat subuh jamaah mboten enten. Tapi jenengan kok dinten Arafah nyuwun sewu nggih dinten Jumat kleresan sing ten mriku nembe wukuf awake dhewe ten mriki Gusti kula jane kepengin nderek wukuf ten mriku Gusti kerek-kerek kaya wiwik Gusti kula tak ten mriki mawon Gusti Mbak Mugi taun ngajeng kula saged wukuf ten mriku Gusti ya ndak apa-apa tapi kuwi tak kei ganjaran padha pun diparingi ganjaran haji remen apa mboten. Cobi nggih, ngenjang nggih. Cobi. Napa apa sering ini dia niku salat napa duhan dipun. Dalem niku pun milai wekdalipun duha samangke, tapi prayogine duha samangke. Tapi ejonipun salat sunah lillahi taala mawon. Nggih. Mangke tambahi duhane ten griya santawis bar ngopi bar napa ten. Wangsul nyuwun sewu wangsul. Mboten enten dalile kudu ten dina Arafah mboten enten. Tapi ngendikane Rasul umum sapa wonge salat subuh jamaah nuli lungguh zikir dumugi mletheke srengenge terus salat rong rakaat ganjarane sami kali haji umroh sempurna. Nggih. Dene kok pas ngepasi wulan mulya pun dados sunai kados mekaten sunatullah nggih. Ngibadah dina Jumat langkung kathah ganjarane. Pun ngoten niku dados dina Jumat manggene ten masjid langkung kathah malih. Dina Jumat ning masjid wulane Ramadan langkung kathah malih. Dina Jumat ten masjid dinane Arafah ten Dzulhijjah langkung kathah malih. Masjide Masjidil Haram langkung kathah malih. Niku termasuk teori nikel mati kelaken ganjaran. Semanten ugi wong gawe duraka kuwi nek ning panggonan mulya ning wulan mulya ya dosane tambah. Maksiat nyuwun sewu ning dalan ki elek, tapi maksiat kok ning masjid niku ya ketoke ya luwih elek ta Pak, luwih elek. Ngoten nek niku lho. Jadi maksiat ning wulan-wulan biasa dina Senin ya elek, Rebo ya elek, dina Jumat kok maksiat luwih elek meneh. Dino Jumat wulane kok pas Dzulhijjah sisan tanggale 9 mbok tanggal 8 luwih elek meneh. Niku teori. Dadi mira ten wulan mulya sing ati-ati ketaatane ditambahi. Nggih, kita jaga saestu. Mumpung isik pinaringan gesang dening Allah Subhanahu wa taala. Mangke saged dicatet ya Mas. Sing do
iktikaf bar subuh sapa ndangi di kajine ra kaji Arafah tapi kaji wuku iktikaf. Allah karim.